Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa. Sugeng pepanggih wonten pawarta di Cafe 6. Kula sebilasani badhe nglantarake pawarta kang asipan fakta lan faktual. Para rawuh ingkang minulya, badhe nglantarake pawarta ingkang nembe dados rembang ing salah satunggaling tlatah Kecamatan Dewi, Kabupaten Kudus. Kabupaten Kudus tanggal 20 November. Warga ing salah siji patukuhan digegerke dening kasus pencurian motor sing kedadian ing ngarep toko salah sawijining warga. Miturut keterangan saka warga sekitar, kedadian kasebut berlangsung ing wayah awan nalika kahanan lingkungan lagi rame. Korban nemokake motor wis ilang nalika sore arep motor sing digondol maling kasebut diparkir ing ngarep toko lan wis dikunci stang. Nanging maling diduga nggunakake piranti khusus supaya bisa mbobol kunci motor kanthi gampang lan cepet. Sawise nampa laporan saka korban, pihak kepolisian langsung tumindak kanthi mreksa lokasi kedadian lan ngumpulake bukti-bukti sing ana. Polisi uga wis ngelacak bekas-bekas sing diduga ditinggal pelaku kalebu jejak kaki lan kemungkinan alas sing digunakake kanggo bobol kunci motor. Kapolsek setempat ngenindakake menawa pihake bakal nambah identitas patroli wengi, utamane ing titik-titik sing dianggep rawan. Pihak kepolisian uga ngajak masyarakat supaya luwih ngati-ngati nalika mindhah motor, kayata nganggo kunci ganda lan nyimpen motor ing panggonan sing luwih aman. Salah siji warga ngandharake menawa dheweke kerep mireng swara sepeda motor sing mlaku alon ing wayah wengi. Nanging ora ngira yen iku dumadi maling. Kahanan iki ndadekake warga padha rembugan kanggo mbentuk pos ronda jadwalake piket keamanan ing lingkungan RT supaya kasus padha ora bola-bali kedadian. Saiki kasus kasebut lagi ditangani dening pihak kepolisian aparat. Wis ngelacak rekaman CCTV ing sekitar lokasi kanggo nyinaoni identitas pelaku lan dalan lunga nalika nglakoni aksine. Warga sekitar ngaku saya kuwatir amarga kasus pencurian kendaraan bermotor iki wis kerep kedadian ing lingkungane. Dheweke ngarepake aparat bisa ngungkap kasus iki kanthi cepet supaya masyarakat bisa rumangsa luwih tentrem lan aman. Warga uga nerangake menawa ing wilayah kasebut wis bulan-bulan kedadian kasus pencurian motor, saengga masyarakat saya waspada lan ngarepake aparat keamanan saged nindakake patroli luwih ketat. Matur nuwun maring dumateng narasumber samangke sampun dumugi ing puncak acara. Kula sabilasani ingkang tansah dados pembawa acara nyuwun pangapunten menawi wonten tembung ingkang larani. Matur nuwun kaliyan kawigatosanipun para pamirsa ingkang sarupun kersa nderekake akuning pawarta ing siang menintas. Kula nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.